Welcome back to my YouTube channel Queen Sanam Official, guys. Aku ki lagi birahi. Birahi ku ki meronta-ronta, melonjak-lonjak. Kenapa? Aku ki kadang-kadang ki kok pengen kentui trisam. Cowok loro, cewek siji ya toh. Terus ngemi-ingi wonengen ngono. Enak sing pantasine gendeng kaya Sainem gak sih? Enak sing pantasine kaya aku pengen icip barangnya. Tapi ya apa ya gendeng ya, Terus pancen fantasi gila itu boleh ya, boleh. Apanya di masa-masa puber kedua. Fantasi itu tuh boleh kan, yang dalam utek ini kan secara tiba-tiba iku teko kayak gitu loh. Tiba-tiba iku datang, kita itu nggak minta loh fantasi iku. Tiba-tiba keinginan celeneh kayak gitu. Apanya bareng delok film-film onyen-onyen sing apa ya, sing memang nek koyok Sainem kan memang apa ya, koyok memang koyok no hiper ya, koyok hiper gitu. Memang ndelok film ngene iki, ndelok sing trisam-trisam no, oh enak. Kadang itu pengen nyoba, tapi nek nang dunia nyata, orang nang dunia perfilman kan ya longko to sing gelem mosok cewek giliran kan ya lucu to. Beda lek cewek sing cabutan digilir di endemi, memang kayak cewek cabutan kayak memang enaknya digilir kan ya. Bareng-bareng rame-rame ya memang biasanya sih cewek-cewek sing ngono kuwi wis dol, wis piye ya, untal pil ngono kae lho, ngepil ngono kae, cah ngepil dhek ngebleng. Biasanya lek di sodok ya temvike memang lek enggak rame-rame juga enggak puas kayak gitu. Karena dia pakai doping. Doping iki gejuh metu iku kayak enggak kroso, ya enak ae. Bar diancel metu panggah enake. Biasanya wong doping itu seperti iku. Aku pernah sharing, cewek sharing nang aku itu seperti iku. Iku nang dunia nyata langsung ketemu. Sebelum aku jadi YouTuber sih, sebelum jadi aku YouTuber iki kan berbaur, karena Sainem kan peminum ya, peminum. Jadi berbaur itu memang banyak circle-nya, banyak orang-orangnya. Terus aku juga pernah di konco dunia malam. Dunia malam itu kan dia penyanyi ya, yo penyanyi, yo LC, yo Purel. Sainem ya juga pernah kerja di kafe. Aku pernah kerja di kafe, ngisi lagu live musik, juga karaoke, sembarang. Sementing bagi aku ini duit ya. Bagi aku ini duit. Sainem tidak munafik. Yang penting zaman dulu itu dapat duit iso mangan, keluargaku iso mangan, wis gak peduli, sementing gak nyolong ya tau, orang ngerampok hak wong. Aku bar penyanyi sementing bayar, aku iki nyanyi penting bayar, iku aku. Tapi lek memang curhatane kanca-kanca kuwi kadang mendem ngono fantasine, ya memang dia hiper sih, definisine hiper. Ya pingine di apa ya, di gangbang, di rame-rame, di trisam, tapi kan isin ya. Mana nek gelem sih cowok ngilir koyo no koncone cewek kayak gitu loh. Lek memang enggak bener-bener iku mang cowok bangsat ya. Koyo cowok bangsat kayak gitu, pemabuk, apa ngepil ngono kuwi. Biasanya ngono sih. Jadi ya memang ngono, lek memang iku, tapi lek sing nyata-nyata sing waras ya longko sih. Longko juga. Arepe trisam pun mikir-mikir kayak gitu loh. Iya enggak sih? Mosok giliran lek lawaran kan yo isin. Kan ya masih mendem lah apalah kayak gitu. Terus pokoknya ya sing enak aja kayak gitu loh. Pokoknya sing enak ae. Lek gak enak ya mungkin gak enak lah. Ya lek sing gak enak ya gak enak wae lah. Ngene iki aku pengen kentu malahan danjuk malah kelingan sing film trisam ngono kuwi. Kayak aku ki kayak ngebleng sesaat ngene iki, kayak terlintas iki langsung nyut ngene iki, langsung birahiku munggah cah. Sebenarnya aku bahas konten-konten birahi ngene iki, pervelian, pertemvian iki aja niki yo ngempet ngaceng, ngempet itwilku iki yo kembut-kembut gitu loh. Jadi koyo no memang aku itu ngomong tok ngene wis langsung nyaut birahiku meronta-ronta. Ya wis memang apa meneh lah awakku fit. Wis lagi koyo apa, lagi membara pokoknya wis ngene bolo kucluk sampai Jawa waras, mergo waras iku mengecewakan hati dada. Jadi guys, jangan lali